kaya ngene sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kemas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku pasan ngangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu masih bersama Andi Patra LS Musik dan juga kerja bareng dengan Linear Audio. kita anggapnya di room Untuk karena si nyawan botol lima kok. nek opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mengke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sesening jero dodo pancen marake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe ojo seneng batinmu marang kahananmu kamas pupusan rasa tresnamu satenane takdirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe kadung mati rasaku